Baru kali ini. Nah, kepiye? Iki aku jan koyo gumun setahun jeblong selendang. Sebabnya apa, Mas? Pak Sukri, Bapak Kepala Desa. lurah paling ireng dewi ya Pak Sukri. Gila lah Mas. Pangapunten Mbah Lurah, pangapunten. Pangapunten Mas Santo diatur ke Mbah Lurah. Lek duwe dulur ki ya rada diatur dhisik, Mas. Kowe iki kudune ngerti iki urusan iki urusane ora karo Mas Santo, urusane karo aku. Mbah Lurah Sukri iki ngebel Mas Lidik tangga sakmeten surat tenggene Kresikan nggih. Kok boloke ngono ki kepiye? Aku ya melu isin to. Mbah Lurah kuwi lho ora tau ngenyang. Loh, Mbah Lurah ngenyang tapi cari ngenyangi tridil. Lujeng dalu Mas Lidik. Pilujeng dalu macange Yulimbo. Alhamdulillah, alhamdulillah barakallah. Pokok enek panjenengan sing munggah panggung bawake lagune Tulungagung suasana der, Mas. Nah, ini cinta saya kepada Kabupaten Tulungagung, Mas. Oh, Kula sak gaduk-gaduk kula, sak saged-saged kula, sak nyandak-nyandak kula dalam saya menjadi pelaku seni, menjadi amanah budaya, kula sak iso-isane karya menika kedah kula gawe sebaik mungkin, Mas. Niki minangka dadi ikon Tulungagung ya, Mas. Iki kula terminal Gayatri, Pak. Oh, nggih. Dan kula alhamdulillah sampun makaping-kaping dipun beto kalian kanca-kanca seniman. Dinyanyiaken nggih sepatah Mas, kula dalu niki kula spesial saya nyanyikan untuk masyarakat Krisian. Elok to, cobi jajal. Mbah Lurah sedaya niki pun request ya, Pak. Nggih. Niki Mbah Lurah pundi niki sing ngagem batin iki kan nyanyi kanggo kowe Jabi. Dadi kula ki jane dadi penyanyi ya seneng, dadi dagelan ya seneng. Nggih. Nek dagel ora iso nyanyi ya dilokke, nek nyanyi ora dagel ya dilokke. Oh, nggih. Terus sedaya digeluti. Kudune nek nanggap penyanyi ya penyanyi, dagelan ya dagelan. Lagi dagelan nyanyi ya pangkat siji lho, Pak. Nggih. Dadi kita letak. Mula ki alhamdulillah Mas Santo pikantuk amanah berkah saking Mbak Lurah Sukri. Wonten Krisian dalu menika Kresikan, Mas. Pundi, Pak? Kresikan. Kresian nggih. Alhamdulillah. Ramene kaya ngeten lho, Mas. Nggih. Acara bersih desa, Mas. Alhamdulillah. Piyayi sakmenten kathahipun kok ming ngarep-ngarep tirakatan dalu menika. Melu senengipun masyarakat nganti sedaya bakul nggih nderek antusias daya. Nggih, mula alhamdulillah. Niki sing ngriki nggih lenggah kepenak, ngajeng kepenak, wingking kepenak, ngrika nggih kepenak, Pak. Tur cuacane mboten Jawa. Lah niki cuaca terang. Alhamdulillah, mergo mboten udan nika nggawa dagelan dewane gluduk niki dadi. Ora udan. Dagelane kaya dewane gluduk dadi. Mula ya matur nyuwun sawetipun para punden agung, para piyayi pinunjul, para sesepuh pinisepuh, alim ulama umarok budaya ingkang lenggahi wonten ing laladan Kresikan nggih. Betul, Mas. Dalu menika mugi-mugi sawapipun kula suwun lan panjenengan pikantuka berkah lan barokah cinatet ngamal jariyahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sedaya slamet donya akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak. Dadi Mbah Lurah kok nuwun sewu, Mbah Lurah Sukri. Mbah Sukri niku ora gemen-gemen, Pak. Nggih, dhewe. Sedaya diwehi seragam kaya ngeten. Lah niki panitiane seragam kabeh. Perkara lunas ora laruh. Sing penting kompak, yang penting rukun, yang penting guyub. Duit iso digoleki ning semangat urip kudu diuber. Niki lho, Pak. Ngoten. Dadi maksud niki pamrih napa? Kula kan meneng lu kula ben ora bayar akeh-akeh. Mungkin nek niki ngomong bayarane ndak padha kalih kula. Oh, nggih, lek pas meneng ngono ki ngantos pinten, Mas? Nggih, lek meneng ngeten paling ndak ya 500 lah. Ngomong sini tak tambah 250. Oh, 750. Kok nek lucu ya 1,5 juta. Oh, jadi tergantung lucu lan mbotene. Nggih, ngoten. Kok nek ora lucu ya takon tombok, mulih takon Gojek. Ngoten. Mulai ya omong ora kok ming nyukat-nyakot lambe ngesor wae. Omong ngono. Loh, ya ora wong dhewe iki ya padha sedulur sinara wedi nggih. Kalau aku nyelani omonganmu kok dikira aku lancang. Mboten. Wong Jawa iki kudu njawani, wong Jawa kudu bisa ngerti apa sing dadi terang-terangan Jawa. Nggih. Nek wong ngomong-ngomongan lek nganti aku kok nyelani, iki kan etika dalam
berbudaya kan kurang nggih. Ayo, mau. Sopan santun ada ketimuran iya. ora enak. Aku yo ngenteni kowe. Ngenteni awakmu lah. Yo nek ngenteni Apa sih? sama gak omong. Gak tak ngenteni awakmu sih. Mas Santo, Nggih, Mas. pancen dalu menika ingkang dipun wastani tasakura. Tasakura. Kuyup rukun warga masyarakat Desa Kresikan. Kresikan nggih. Menyatukan tekad. Menyatukan tekad dan niat ini yang membawa nikmat pikantuk syafaat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Pak, mula niki ngentekke ragat karepe kabeh ben iso nampa nikmat Sehingga tercipta acara bersih desa. saestu mula pagongomba disewa son dionekno tangga-tangga keluarga dijak mara iki para panitia ya wis nyepake daharan propira-pira nggih to Mas sik nimbali Mas Dalang iki bengi gelar budaya sik nglengkapi dagelan joklitik saka Ponorogo lho kaya ngene iki joklitik wis ngomong kok kluthuk gak ngomong ki sing dipikir apa Sing dipikir ki engko bayaran piro. lah kowe rasa mikir probeya kuwi wis ditata panitia ngono lho kowe iki apa-apa kok terus kowe iki jane lara apa piye Ora aja cengengesan rene iki dikokon paring lelipur ya kok iso kademen lah kowe. ketara nek wong ra sehat ngono kuwi wong aku ngene iki Lah aku ki sehat. Anu Mas Santo. Ya pangapunten. Aku iki suwi ra pedhok karo Mas Santo, menen karo warga masyarakat Kresikan iki kan Mas Anto kuwi metune nek Pasuruto ngene iki. Dalang. Dalang ki dalang sakral. Kok jorno karo dalang iki. Dalang ki ora ana sing kaya Mas Anto. Ya kene ngerti. Lek trimo nuwun sewu nggih Mas Anto nggih. Yen pangapunten saderengipun. Lek trimo Masun pedhot. Lah iya. Mas Eko Alah pedhot. Mas Anto. Mas Pinto pedhot. Mas Anto ki saking cintanya terhadap masyarakat. Yoga ben roh sing gambang sapa, sing bonang sapa, sing ngendang sapa, iki duwe jeneng dhewe-dhewe. Kok saged? Lho, sing ngegong sapa ki duwe jeneng. Napa nggih? Lho, sing ngegong kae Haji Suroto. Iki ben ketok lek Kae iki sing duwe gamelan Bapak Haji Suroto. Matamu. Wong kae iki sing duwe gamelan iki Pak Haji Suroto ora kok sing ngegong jenenge Suroto ora. Bocah ki ngene iki lho Mas. Wong ki rupa hebat Pak. Kresikan. Ae, tak ngomong gitu ya. Ini bosan ngomong ngegeti kacan. Aku kadung semangat. Aku lek kadung semangat seneng aku. Kresikan ini memang beda lain daripada yang lain. Menjadi barometer, Mas. Barometer percontohan, Pak. Lan ora ana desa kaya Kresikan ki ra enek. Balai desa yang seperti balai desa Kresikan ra enek. Nggih, Jedingnya underground. kok sakit underground pripun? Bawah tanah. Iki lek ra Kresikan ra enek, Pak. Iki mau jadinya budi bareng metu malah kaya garangan metu gitu. Wis sing diarani awake dhewe titisane Antareja ya kuwi. Ambles bumi Iki tresnane karo budaya. Dadi digawe jeding iki kaya-kaya aduh iki wayang iki Antareja. Lah kuwi lho. Iso ambles bumi. Nah, kuwi. Ambles ki abot metu enteng. Lah kok iso ngono? Lho iya lho. Wiwit kon dhuwur iki abot ngempet. Begitu mudhun titokne munggah enteng. Iki Kresikan. Dadi Kuwi merupakan ciri khas kok. ciri khas Pak, kula niku seneng lho. Loh, jeding ya resik, kabeh ya resik. Ini yang bisa dinamakan Kresikan ini warga masyarakat yang guyub rukun untuk membangun kebersihan dalam lingkungan. Alhamdulillah tepuk tangan kebersihan. Kresikan ini hebat lho. Ora hebat Penontonnya kaya ngene lho. Lah iya. Lingkuh kene, enek sing seringin. Nggih. Kaya sing kono, enek sing nggone-nggone tumpuan wedi. Enek kuwi. Oh iya. Iya, nek sing tumpuan wedi ki hati-hati. Nanti kalau ada bahasa Inggris mengatakan little body itu bahaya. Little body itu apa? Silet gatel kelebon wedi. Ora celelekan lho. Kebersamaan dan kekompakan Itu penting, Mas. Menika saking ibu-ibu PKK. Ibu PKK menika Enggak. kula iki lek kelingan ibu-ibu PKK, niki kelingan bojo kula, Pak. Sampeyan yo anu aktif ning desane kono. Kula niku senajan seniman, Pak, tapi saya itu aktif dalam lingkungan. Mergo enek yang ada yang mengatakan bahwasanya hablum minanas hablum minallah. Ya manembah ya bermasyarakat.
Omongane kok rada kuat. Ya kuat. Aku wis kena jeding bawah tanah ngene iki aku. Hablum minallah dan Hablum minallah, hablum minallah. Jadi Yo manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, yo hidup bermasyarakat. Kowe oleh manembah terus marang Gusti, tapi lek kalau bermasyarakatmu itu kurang, ora ana gunane kowe. bener. Lek kowe maneng apa jenenge iki bermasyarakatmu itu baik, ning ora manembah marang sing kuwasa, yo ora ana gunane. Jadi semua itu bersinambungan menjadi satu. Gula kuwi putih, sabun kae ya putih, nah uyah kae ya putih. Ning padha putih ning beda rasane ya beda jenenge. Lho ya bener-bener. Iki tuwek lho, Mas. Terus terang karo terang terus. Beda. Terus terang itu perkataan kejujuran. Tapi lek terang terus kuwi lampu. Oh. Ya bener-bener. Iki hati-hati. Omah ngarep karo ngarep omah. Beda nek ngarep omah kuwi omah ngarep kuwi tangga, ngarep omah kuwi latar. Omah ngarep kuwi tangga, ngarep omah Latar. Tingkatan masjid karo masjid tingkat, Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi manembahe. Ibadahe. Iki lho Mas, aku seneng ku ngene iki lho. Mau nek seneng tambahno. Perkara nambah kuwi gampang, ning lak secara mutu muat kualitas bahasa orientasinya harus jelas. Ilmu tuwek Mas. Ilmu tuwek, Pak. Iki saking tuweke sedina tiba kowe papane jeding. Stroke Iya to kowe iki. Paling tidak ki Pak Sukri sebagai kepala desa, Pak Sukri menika dulure sing duwe pabrik kacang. kacang apa? Sukro. Astagfirullahaladzim. Sampeyan ki aja aneh lho. Pak Sukri ki piyayine iso jemenaki, piyayine grapyak semanak gagah pideksa wibawa. Pak Sukri iso mangsamu ki lho. Lah, wah jan Mbah Lurah iki lho. Iki fenomena. Kok saged? Aku ning Tulungagung hampir 13 tahun nyambut gawe. Nggih. Baru kali ini Mas Anto. Terus ning kene atau rasa rono. Dadak pindah. Oh ning kene ya krungu dadak rono barang. Jenengan Mas Anto. Baru kali ini. Nah, kepiye? Iki aku jan koyo gumun setahun jebleng serendeng. Sebabnya apa, Mas? Pak Sukri, Bapak kepala desa, lurah paring ireng dewi ya Pak Sukri. Gila lah Mas Sukri. Pangapunten Mbah Lurah, pangapunten. Pangapunten Mas Santo diatur ke Mbah Lurah. Lek duwe dulur ki ya rada diatur titik Mas. Kowe iki kudune ngerti iki urusane ora karo Mas Santo, urusane karo aku. Mbah Lurah Sukri iki ngebel, Mas Lidik tangga sak meten suwat tenggene Kresikan nggih. Kok mboloke ngono ki kepiye? Aku ya melu isin to. Mbah Lurah kuwi lho ora tau ngenyang. Lho, Mbah Lurah ora ngenyang tapi cari ngenyangi tritil. Sembrono, pacare wae piyayine kepenak Maaf Bos. Maaf Pak Anto. Ireng itu tergantung apa yang menjadi sudut pandang kita masing-masing. Ireng ki gunane akeh lho. Areng kene gak ireng apa ya kena dingin masak. Aspal kene gak ireng apa kena giliwat. Sing moto ki nek ra enek irenge apa iso nggo nyawang. Aja omong sing rena-rena. Nek sampean ngomong elek apik ning bag-bagan perkara harga diri dan martabat harkat iki kudu mbok toto. Salon kuwi lho umpama ireng ya apik disawang, jajal ijo. Jajal nek ra kaya lemper. Gelungane sinden kae ya ireng, jajal kena ijo nek ra kaya suket lapangan. Apa-apa ki ireng ki ya penting kita Mas. Penting Mas. Lho nggih mboten. Awake dhewe iki rambut ya ireng. Ireng iki tegese langgeng. Langgeng, nek putih kowe apa seneng kowe dikira lambu. Ngono, jajal. Apa-apa kuwi ireng penting. Susu kene. Tak kandhani. Kowe malah kaya banci anyaran gitu. Ora kok nritil. Mbah Lurah itu saya tetap membela. Sing tak omongne ireng kuwi dalam arti apa? Itu dalam makna ireng. Kuwi sudah mempunyai arti yang berbeda. Ora, wong mau tulus lemu ngomong kok ora berbeda kok. Wah, dulur entuk, tapi nek perkara nggon ireng kuwi brengose. Alah ora. Biyen nek sing putih ora mbok omong putih barang. Ireng kuwi songkok. Alah ora mesti, biasane yo sok ngagem abang hati. Anes kulite lah. Wong lan bleset ngono kuwi lho, mangsamu. Bapak Lurah, Pak Sukri nek ngagem brengos kuwi nandake pyayi kakung sing gagah pidheksa. Ya kuwi. Nek gon mundhut ana ing pakeliran Pandhawa kuwi pindha Gatotkaca. Gagah pidheksa ngambah dirgantara. Nek ngagem caping Basunanda paribasan kudan rakudanan panas ya ora kepanasan. Mergo ngiyup ning bali desa.
Maksudnya roh katiasane caping Basunanda gitu. Bangsane saiki ditegesi jenenge Mbah Sukri. Mbah Sukri niku Sukri niku enten SUKRI 5 huruf. Nah, Su itu tegesipun supel piyayinya. Tidak membeda-bedakan di derajat, di pangkat, di sugih, di melarat. Semua dirangkul menjadi satu. Ini adalah sebuah pondasi kerukunan dan kekompakan. Supel itu penting. Usaha memakmurkan dan mensukses. Oh ya. Iki wong cerdas lho. Ora ngendeng-ngendeng wong pinter. Usaha untuk memakmurkan dan mensukseskan perekonomian di dalam desa Krisikan, Pak. sing kae kok sajake kok ndak yakin ngono, Mas. Iki suka, kami kok kreatif. Nah, senajan to beliau menjadi lurah tetap duwe kreatif yang luar biasa. betul, Mas. Nyatane isuk ya sik ngantor, engko awan sithik ning Tegalan. Sik ngurusi sawah barang. Ya, ini yang menunjukkan kreatif. Ora ming nyawang pangkat ning tetap bermasyarakat. R rasa siji lan sijine manunggal dadi nyawiji. Lurah ki nek ora sombong nanggap bayang mesti dikek lapangan. Apa mungkin dikek ning daleme dhewe? Mesti dikek ning lapangan. Ki jenenge wong ora sombong, Ora egois. ora egois, ora idealis. Sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Ki lho Mbah Sukri ngene iki. Ngawur rek kowe iki kok iso ireng. Cangkeme. Gitu, Pak. Yang terakhir ikhlas. Beliaunya menjadi lurah ngarep mau wis ana sambutan totale dhuwit ngumpulin 6 juta 1 juta lunjul telu enteke 70 juta pira iki tanggung jawab lurah kula lurah iki ngelu ning sirah piye sampeyan Mas BCA langke Pak masamu abot lah kowe dadi lurah gelem tombok nganti 20 juta loncot utekmu kowe lah lek ngelu nyapa dilakoni lho oh maido Pak kono sampean Pak sampean pantau jajal ayo ngomong jajal rene ora mek klamben tok ngono kuwi nggo lambe dingge ngomong apa kono kok iso ayo Asri ora cengenges we ganteng ya Mbak alah cara aku tak golekne tampar geret ndase ayo ngomong jajal Bapak Sukri itu beliaunya itu non sewu lho yen ndelok panjenengane kaya ngono kuwi cakrak wicaksana apa ten ya Pak nah ngono tujuan Pak Sukri ayo Rono lah nyapa dadi anak iki bekti karo wong tuwa ngene iki kowe dudu dulur dudu sanak dudu kadang nek lak sik diciprati rezeki to ayo Rono nyapa sungkem salim astane Mbah Lurah engko terus tak warai ngomong Mbah nyuwun pangapunten aku mau guyon aja ora iso dosamu numpuk-numpuk rene iki nyenengke kok malah nyitak dosa ayo Rono nyuwun sungkem aku mau ora kowe apa mulih rene pengen dosamu ra kilong kowe rene iki ngibadah ngamal jariah lewat budaya ayo Rono sangkam sing diucapke kudu tanggung jawab, Mas. Ape salim ape muni salim harus sungkem sangkem lho ayo sarkem malah kayak Solo kayak sampai kompleks Solo ini ayo salim karo Mbah Lurah guyon aja ora enek kok nek wis sampean ki nyuwun astane Mbah Lurah ikhlas berarti awakmu kak ora duwe dosa ning wong tuwa ngono lho aku ora tau ngene iki ora wis salahmu dadak ngelokke ireng barang salahmu no pokoke menteleng aja kowe kok tak jubuk tas oh wis iso kowe ngawur kok bar iki kowe lagi ngomong sah ngono lho dadi ora duwe masalah tur ora gawe glaning liyan omongan Pak Sukri aja nesu ora anu lambaran ono sik nyuwun pangapunten Mbah kersanipun nebus dosanipun wong jenenge bocah ki wong anak iki semanak karo kyai sepuh ngono lho ya kono mboten sah ngagem cuwing penggalih ya mong kena Mbah Lurah ikhlas awakmu ikhlas ngono aja lek menteleng ora kuwi ora menteleng trah mripate ombo goblok menteleng dua dosa sing mancing yo kuwi ya ayo sama sih loro
Enggak, ora kowe sing loro. Sing mancing sampean kok. Guyu lho. Ora, ayo alon-alon. Iki jenenge ngono kuwi gak duwe tata krama subasita sopan santun. Kok kene iki yo terus ngene iki mlaku kaya dadap ngekomodo. Pripun Mas Santo? lho ngene lho. Kaya abdi dalem ngono lho. Kaya ketoprak lho Mas. Nah, Pripun? Ketoprak sing anu Aku wis berangkat. aku ora tau ngene lho, tulung aku ora tau ngene iki lho. ben ora dadi gelaning Kyai Sepuh, anake ndisiki nyuwun ngapura ki ana apike. Ngono. Wah, ngapa to mbak tabuhi barang iki ngapa to? Wong aku arepe jajal iki kok iso mbok tabu kok nek apik lagi tabu ana, ngono lho. Urung karuan apik kok dadak. Aku tak len mbok tabuhi njaluk 10 kabeh kowe kok. Mlaku sikile teng. Lah, sikile tengen iki ditekok kuwi lho. Nah, potong sing tengen kuwi, sing tengen kuwi. Iki tengen matamu lho. Sikile tengen teko. Lah iki tengen lho. Nah, sikil kiwa ning dhuwur, dengkule. Nah, maju alon-alon. Maju alon-alon lah. Maju alon. Malah kaya suster ngesot. Mlakune gentenan ngene lho, kok iso. Aku ora tau kene iki. Lah ora iso, wis salahmu kok iso. Ngono. Ayo, rasa dadak incang-incang. Ngapa balik iki lho? Kok balik napa lho? Kereng ya kok. Napa kok balik? Ngene yo, apa ngidoni aku. Mbah Lurah ki gemujeng penggalihe seneng. Nah, bombong penggali Kok Mas. malah didoni lho. Lah aku lek Lho nastane Mbah Lurah, Bapak ngelokne Mbah Lurah kene. kene. Yo. Ora iso. Hei. Salah kuwi ketua panitia. Oh, alah iki anu to, germo kuwi lho. Pak Edi, ketua panitia. Mbah Lurah, lah itu Mbah Lurah. Jo suwi-suwi engko ali-aline mbok plorot. Nah, ngono lah. Ngono. Yen pangapunten nggih Pak Lurah nggih. Sih, Mas Klitik Luduk, Dawuh, Mbak. kesilapan itu adalah punya kita. Alhamdulillah dunungipun wonten menungso nggih. Nggih. Tidak ada manusia niku yang sempurna. Sempurna leres. Pun boten napa-napa. Alhamdulillah. Ikhlas nggih, Mbah. Ikhlas lillahi ta'ala. Mboten nesu nggih. Boten. Oh, ya engko telokno neh sing akeh. Ikhlas. HP kula wau pundi bacare? Lho, HP. maksud Pangapunten nggih Mbah Lurah nggih. Iya. Apabila kula enten kalado ngatur, Nah, kula ngono. jeneng samudra pangasami. Alhamdulillah. Mugi-mugi Mbah Lurah sehat selalu. Sudah. Modele ngahingi. Terima kasih. Alhamdulillah Mbah Lurah wis legowo. Legowo. Iki berarti nyambut gawe ku lancar Mas Santo. Nyuwun pangapunten. Iya. Bae sing matane picek kowe ya. Mbah Lurah kelangan HP lho, Mas. Legowo. Mbah Lurah HP ne ical lho. Lho Mbah Lurah meneng ae kok kangen HP ndi to? Dadi ngati kok goleki HP kula pundi, Mas? Lah, kok Mbah Lurah celuluk. Kowe aja ngapusi lho kowe. Bayi lecet nyal. Niki to, Mbah. Pak. Lagi pas enek sing telepon Pak Men iki. Pak Men ngebel, Mbah. Enak apa, Men? Amin, Mbah. Mbah, jangan ya. Ngapunten nggih, Mbah. Dikira ilang nyanti di telepon. Mbah Lurah kenalane Men bakal wedhus. Men bakal medhos wong sing miskal Mbah Carik kuwi lho, Sok. Sandinge Mbah Carik iki lho. Mbah Carik wis guyon Pak, wis salah pokoke. Oke, nyuwun pangapunten nggih, Ngapunten Mas. pokoke niki gojek Mbah Lurah. Guyon pokoke muga-muga keresian menika sedaya warga masyarakat sehat selalu sayanipun. Amin. Niki mung guyon. Nggih. Kok aja digawe anu kok. Ngene Mas. Lah iya ta. Aku blak-blak men kudu. Sik Pak. Iki beran sik. Engko anu Sak niku sidene joget kok. Saya Pak niki jeblos Pak. Pak gue sing niki. Kene tak benane. Anu tuh. Aku merasa ndakel ning kene nyonggo genjot ono piye? Aku timbang nyonggo genjot alung nyonggo urip wae gelem aku. Sik ben benake sik. Lah niki bahaya. Alah Pak iki mau munggah. Sesiar.
Pak panitia, Sobi. Niki Pak Kermo, anu Pak Edi. Nah, Iki lho Pak kok. Lah mau diomongin niki lho, niki lho. Wes. Oh, si anyar. Oh, alah. Oh, Pak jenengan to niki. Alhamdulillah. Bon, ngoten mon. Pon nggih. Terus makasih Ini Pak. oleh-oleh wong ya-yaan. Anu asmane jelasin Pak. Pak Edi. Bapak Edi. Oh, Pak Edi Grimo. Anu enek dagangan anyar ora Pak Edi? Masyaallah. Oh, biyen nggih. Biyen. Mas Nitik Mas Dawuh, Dodo. dawuh, Nggih, dawuh. Mas. Niki prayogane Mbah Lurah diaturi munggah panggung. Oh, ngoten to. nggih. Karo bapak-bapak kepala desa sekecamatan Tanggung Gunung. Nggih. Kula suwi Pak. Agustus Juli niki ora Agustus Juli September niki mboten saged ing Tanggung Gunung. Dalu niki saged ndereke jenengan Mas Santo. Ah, Nggih. Monggo Mbak Lurah sedayanipun sekecamatan Tanggung Gunung. Monggo. Buka. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Ini kalau Mas Santo, Nggih, Mas. para punggawa agung, kula kenapa pakai lagu religi? Karena saya yakin kalau beliau-beliau itu ahli agamis tenan. Nah, Oke, lho, kompak pakai songkok, mboten enten sing damel helm. nggih. Oke, kompak. Monggo, Mbah. Udah alhamdulillah. Nyanyi opo iku? Pun derek Mbah Lurah. Saya itu bangga walaupun saya itu bukan warga masyarakat Tulungagung tapi saya bangga Mbak Lurah sekecamatan Tanggung Gunung gitu. Ini menunjukkan bahwa saya kebersamaan, tidak ada persaingan, tidak ada kecemburuan sosial antara satu dengan yang lainnya. Semuanya tetap menanamkan jiwa berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jiwa. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah sekecamatan. Alhamdulillah. Pun Mbah, kalau atur pangandikan saya yakin ngajeng wau sampun. Ya. Nah, ini partainya Hiburan. nama partai hiburan. Ya. Pun derek jenengan amanah Mbah. dari Mbah Lurah Kresian monggo. Yang sing biasanya iki bendina ning kantor saiki mung dienggo hiburan dadi merefresh. Pun go jenengan nyanyi, pun derek jenengan nyanyi niki enten wektu 3 jam sedaya uga. Wine wayange yo wis iso ora tutupno. Derek. Saderengipun mohon izin niki wau Mbah Lurah Tanggung. Oh nggih. Kuntur Rumiyin. Keraton Benjing mugi badhe bersih desa. Rumiyin ning Benjing. Napa niku menjaga Kondisi fisik kondisi ngantuknya. Nggih. Nggih, pun derek jenengan Mbah monggo hiburan derek. Karo diinfokan besok ning Tanggung nggih Mbah. Pundi Mbah? Tanggung Gunung. Besok ada wayang kulit Ya. yang lenggah Mas Dwijo Kangko. Sesuk ya. Oke. Oh iya. Terus bintang tamunya Daglane. Klitik kluthuk Boten kula benjing Boten, Mbah. tapi dereng benjing ngoten. Dereng benjing. Walah kaget aku lagi. Tahunnya sing terus Wong sing Ponorogo, Mbah. Ayo iso dituntut uang kula ning nganti Pun derek Mbah ke hiburan. Monggo nggih. Paring panglipur dateng warga Mbah. masyarakat Kersikan. Monggo Mbah Lurah. Monggo Mbah Sukri di Bawa, Mas Jarwo. Bareng Mbah Sukri mawon niki namung penderek mawon. Oh ngoten. Oh berarti ya Ngepok tuan rumah. makmum nggih. Makmum nggih. Mbah. Monggo manut imamipun. Makmum. Mbah Lurah berarti ingkang nyekar. Pun sing biasa Mbah Sukri mawon. Napa Mbah? Mbah Sukri. Derek panjenengan napa? Jam sari sapinten Mas. Oh nggih senengane klasik. Klasik budaya. Nggih. Oh Panji Damsari wis. Mbah, lagi macem cobi Mbah. Ah ngeten nggih. Biar terdokumentasi malam hari monggo. Sepinten Mas Idam sari. Mbah Lurah kita bawani tenan. Oh. Mbah, mun lali lho anggarane begini iki kurang akeh lho sak. Lali. Ngapunten nggih. Aku mau ngrungokne. Duh wong ayu. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Sukri. Wah, jas, jandes. Pepujane hati. Wah cari jengdungel tengger ndak. Kok cari ngoten ta?
Menika anu napa nyateti Mbah. kaya ngene rasane wong nandhas mara Gatusan nggih saged lho Mas Sedaya nggih. Pak Sukri, Sami lega. kula niku jane utang budi kali piyai ngriki nu kuatah. Niki mbah-mbah lurah, para gus-gus lurah niki. Yen pangapunten kula kadang-kadang kan lali to. Ya, aku wis ditimbali. Mbah Lurah Putih, Mbah. Gelung, Cenglung aja. aja ya wis. Timbali. Rejo. Rejo. Rejo ya Pun, wis. lho. apa urung Ngapa? Wis. Wis pun ngapa? Wis Pun. sing saya angen-angen. Wis. Mbah Lurah Putih jen, Mbah. Mbah. Anda Mbah Lurah pakis Akeh Akeh sejo. ya wis. Mbah Lurah. Supri malam hari ini. Oh, kayak kerep ana kabeh. Mbah Lurah kayak kowrat bagus. Nanti piye nek nyambut gawe piye ngono. apa taat waku dhewe Sehat selalu sedayanipun Mbah Lurah. Oh, kula gandeng pas pasangan pangapunten. do tewon Kadang lali ya. syawatagon Kadang pasangan diri-diri. Aku tuh welas sono mring wa Aku makili Pak Edi Germo. Yang paling ora kidul. Papunten, Mbah. Ngeten-ngeten. Saya yakin kalau panjenengan niku teng penggalih mesti kok yo aku digoleki sing enom. Janipun wong jenenge ora ngono kuwi ora pas. Wong Mbah Lurah ki ra seneng wedok senengane lanang. Kok kacane nggih. ente Mas Gluduk nggih. Siap. Memang Dik Nanda niki lebih cantik daripada ibuke. Cih, saestu. Pangapunten Bu. Ibu betul ibu. Cegat mungkin kula. Berarti Mbah Lurah kita ya wis ene hubungan karo ibuke. Tak mongi. Nggih. Apa yang dikatakan Mbah Lurah Kesian, memang Nanda itu lebih cantik daripada ibunya. Ya, Tapi di betul. dalam hati kecilnya itu bapak lebih cinta terhadap ibu. Betul sekali. Wong yo aja ndelok rupa, ning ndelok saka ati tresno. Loh. Dukun kayak bisa membunuh tanpa menyentuh, tapi Dek Nanda akan dibuat rindu tanpa ketemu. Iya. Mbah Lurah kalian anak ini cita-cita nih kita anu. Monggo to sewu. Pah lagi kok iso adol bengkok tenan lho iki. Kurang loro. Kenapa beli rene? Iki iso bengkok kita. Kurang loro. Wis. Wah, kudu jajan Ya kita Allah. stop kita rame ngeten lho tadi. Nggih. Pagelaran pada malam ini biar kita kelihatan meriah nih Wis Mas. kono Mas, wis dum-dumen kono Gus kaya souvenir. Tanjung yo kok termasuk. Nggih. Tak umpama nona Ikut aja dengan. kodo Mas Bayu. tanpa prau sasat sarah ing jolotri. Sik, Duk Nanda. Mas Lutuk iki gadel, kae sik sitok kae ora mbok ketutke. Sik siji buri kae pojokan kae lho. Di Ayo kabeh diaturi to. kuwi bagiane germo goblok. Pengomanan ning ngene. Iya ya kamane. Iya. Nyidam syariat Oke. Umpama seliramu sekar melati
ayo aku kembang idam sari yo ayo sikile mletek Aku kan bakal liwati selintang elukur sempono janji prasadyane ngati Bayu saya tua saya ayu bangsa kumantel netro rinoso ayo ayo Inang karo nemu cetrum Midas saja kawan Inang ini Umbang sabun tangi Kalurah niki yen mboten panjenengan ingkang nyekar niki mboten gelem nyekel bas kula niki lak jenenge Joklutuk Basri to niki tukang ngebas niku dadi Joklutuk Basri yo Mbak nalikane ro ing dalu hatiku yo laman sirawa ayu iya Jangan aku delik lho, Pak. umpama sliramu sekaram balai ayo ribut sikarane ayo bangun nakarane umpama sliramu margi wong mati ono kakak bakal kliwati Mikiro sak jagat koyo masa pikiran Nora ilang pamanise aku dadi hati salawase so Nalikani rae hatiku lama sira wong
lintangin Alhamdulillah, tepuk tangan untuk para-para lurah-lurah sekecamatan matur mbah nuwun. Nduk, Nanda. Diaturke Mbah Lurah Sukri, Mbah Lurah sedayanipun matur gong matur panuwun. sembah nuwun. Matur Monggo, sembah Pak. nuwun. Wah, Monggo Pak. Lenggah kok monggo Pak. terima kasih sebangun matur sayanipun. Anu, tegelak boleh Bapak. Niki nggih mumpung pas nih panggung nggih. Iki, nderek monggo. Kula wakilipun saking kanca nggih. Mugi-mugi mawon napa niku masyarakat Resikan saged ayam tentrem ya. Amin. Amin. Sakubare napa bersih desa. Nggih. Mugi-mugi ditebihne saking Rubida. Amin. Napa ngoten Mas Gludek Iki, Kok niku wau selawate ketipasane Mbah Supri niku wau. Iki, pun derek. Nek ganti kula mung saged ndedonga mugi-mugi sedaya panjenengan pinaringan sehat selalu, panjang yuswa. Iya. Duh kebilane cedhake rezekine. Sembah nur, Niku sembah wau nur. di pasrahane kula setelah Nggih. urunan. Oh, ada sih. Ngoten mawon. Sembah nur, terima kasih. Yo, tok. Yo. Sembah nuwun, terima kasih Mbak Lurah. Sedayanipun, terima kasih sedayanipun. Alhamdulillah. Pokoke dalu menika jenengan ngasta dan priyasaken. Kaya pas aku nek. Oh. Nggih, dikondisikan Mas. Oke, Mas. Pak Edi, kowe sing ngatasi Pak Edi, boy. Bentar, Mas. Bentar. Sik Mas Bendi. Pleasure neh. Kula ki mboten ana napa nek sing ceblok kluthuk nang ikhlas mawon, Boy. Nek sinden lho mesake ngoten. Mas iki Anu, salone to. dorong rono sik. Nah, Salone iki gawen mulih. Mas Jadun, kok ngesor Mas Jadun. Nah. Mas Jadun. Nih. Pun Pak, jenengan lengkap mawon dadak mriki napa. Wah, anu to ngeterke selawate lho to. Oh, alah ya apa. Ngono iki. Tapi kedap. Pun anu Pak Pun Pak, jenengan lengkap mawon. Pun kula benane pun. Tapi niki. Niki bocah kula ben ngandap. Ini le. Iki lho. Nah, engko nek nganti ceblok tenan viral sinden. Terus oh sip pun. Ngono. Nah, Pun Pak pun. Sampun. Pun Alhamdulillah. aman. Pun seneng. Pak Edi sregepe kaya ngono sih. Iki lho. Sing darane Mbah Lurah sing amanah ngene iki. Orang dadak ditimbali. Ora usah dadak ditimbali ngerti lek bahwasanya iki beresiko, langsung ngene iki. Ya ngono lho. Dadi Cepat dan tanggap. leres Mas Santo, cepat dan tangkap. Jadi di masyarakat yang membutuhkan, insya Allah beliaunya selalu Kang langsung Jika. cepat dan Lah ya tangkap. selawate mau piye nasibe. Kita lali gitu. Mas Bidik, Dawuh. undutane warga masyarakat Kresikan sampean kudu prahmen. Ludrukan. Loh. Lah, malah Insyaallah. Pun rika men Kang Nabi amanah sinden-sinden. Matur nuwun. Alhamdulillah barokallah. Nggih, panuwun Pak. Nggih, panuwun. Ning Tegalan kulaan sate. Dagelane lali ya. Pamen. Tuk. Dodo Bang. Iyo. Kalau aku wae topo yangan. Kowe coba marang aku Cahayu. Iyo. Kene karo aku kencana bungu. Kowe aja sapa aku. Yo, Dok, Nanda kalau Kowe gak malah engkel-engkelan. Kowe kok nek angel aku jiko panitia wedok. Tak jaluk gede pangapuramu. Kowe ngadeg ya Cahayu. Iki Napa, Mas? iki kene. Sing penting aja kaya benik tek iki. Aku golekno sing rada gede ya Cahayu. Alah. Karo aku kowe nek ngomong perkara Bang Mekar sesuk ae yo, Nduk. Sama Mas Mekar Nanda. ada anak-anak. Mbak Ana, kalau Mbak Nanda. Paito lan puyeng.
Tolong Enak. iyo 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 karo aku wae to lan puyengan aku pirang-pirang dina kaya ketok-ketokan kowe Cahayu coba kowe maju ana sak pangarepanku yen iyo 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 wah katakur aku minat jinggo kowe karo aku wae to lan puyengan tempe diiris mlengos kacek saece milih sing brongos karo aku wae to puyengan kowe maju ayo Waito, sing endi Waito? Waitone sing endi? ayo kowe mira dadi siji Sapa ndak? sing rada anu wae to puyengan ki Sing piye? Kenes. sengkeran kuwi kenes nah Sing endi? wonten dawuh Oh iya iya. Kang Mas minat jinggo Awakmu ki dadi Will. Wanita idaman lain. Dadi jajal untuk kenes sampean nang kono sampean kok kono nah wah lagi. kalau aku kowe wae to lan puyengan apa wis mbok caweske daharanku bocah ayu Sampun Kang Mas. aduh iya kalau aku kok nyauri Kang Mas iki kamu apa lara kok? Oh alah, citane minat jiwa ngiduk wines. nah jenggoe mlakune kencik sisih ngene iki wah iki ra tau melu toprak kok iso kalau aku kowe wae to lan puyengan coba kowe cedhak marang aku suwi ora mbok peteki ya Cahayu Peteki iki. wah lha iki Petek toprak ora ngerti peteki iki apa iki petek iki diodot ilate. Dipekat kowe. peteki dipijet iki lho Oh pijeti. iya karo aku wae to lan puyengan karo kowe bawa ya nduk Bawa apa Kang Mas? bawa sak penake sing penting ngepenake tali ngaku ayo iya bocah kok ayune kaya ngene atiku ndak senenge Tapi kowe kalau- apa ora seneng marang aku Tapi arep nak jinggo seminggu terus stroke kaget. nak jinggoe biyen kebo marcuwet jur kena sruduk irunge terus binteng ngene iki agak get ngono lho Ngopi kono wasu tuh matane wis gosok. Lah sikile ginjal-ginjale gini ya. jinjit iki mergo biyen di perang karo kebo ngono lho Oh, terus dawa. Rucake. Dawa se. Tuh saya operasi plastik, operasi biar. Operasi sumsum. kowe karo bawa Cahayu aku ngetoprak kok malah kowe ganggu mbok kon ngewehne HP ning sinden kendaraanmu lu kang gampang gendane kok ayu ada sing gampang kok ya asu Kuwi ngono ketua Pak Gudanto. Dayun kowe atiku sing tak tresnani Dayun Coba ya. Dayune rada budek lho Kang Mas. Coba ya. Dayun ngene lho gandengi aku Dayun dawuh bosin Bisa tak tuh? nggih no Dawuh, Bos. burung oh tak celut duwah dawuhe kok iso Sedih kok gak. aku karo garwaku kowe aja ato-ato ya Yun Nggih, Bos. aku bengi iki kepengin mirengke karo aku bawa Nun nggih. kowe nyawang garwaku ayu apa ora Yun Ayo, Bos. kaya kopot yo Yun Kaya widodari ngejantah, Bos. kowe ya seneng yen aku ganteng karo wae to puyengan Iya, no. Dayune gaul. coba bawa ya Cahayu aku kemringet kaya bengi iki kuwi ya penak Cahayu kangen ku tanpa upama ya alah Dayun Apa tok celak terus ya? pring kuning mantel ngidul
Apa kuwi? Ya Allah, ya Aku ora bocah semayanan kok. Ya iki nek ngaji kowe mesti ngono kuwi parikan ngono. Bocah lencir kuning meraati bose. Ora pas. Kuning Pring kuning mantul gitu. itu alah. Bocah meraati kerep kumpul. Iyo. Dayo. Jawah bose. Wah ketekur. Ketekur wok-wok. Weh nembang ya cahaya. Ya Kang Mas. Ya. Cari lurik suwek pinggire. Kadung dilirik wis enek sing duwe bos. Iso ngendang ra iso nyuling ya. Iso nyawang ora iso nyanding bos. Numpak becak medun gempol. Apa kuwi? Numpak becak medun gempol ya. Biasa bodak irungi mentok. Kuwi marang tuamu. Ayo ya Cahayu. Mas Anto. Bawa ya Nduk. Anu bae to puyan mijeti Kang Mas minak jinggo ya Nduk. Ye. Pas gulu Nduk. Ditekan. Kangen ku tanpa Enak Cahayu. Kepriye, Mas? หากคุณกำลังโปรโมทคอร์สเรียนออนไลน์ หรือโปรแกรมสอบเพื่อรับใบรับรองทักษะ ใช้โฆษณา TikTok และรับข้อเสนอต้อนรับมูลค่า Enak ye. penak ya Mas. Tanganku halus. Wis tak omongi camrone tapi sithik ae. Kok kae ngene iki. Rasa ngebir ngono, nyampur ngebir. Aku engkel yo. Kaya truk lho engkel. Suaramu kok kepenak Cahayu. Sing nyanyi niku. Oh kowe sing nyanyi. Oh alah. Bojone loro kok ndak kros. Ngaji enggak matane pincang. Ati Lu maksaku pas kene. Kowe wis aku kaya ngembang. Kok sing nembang iki aku piye? mong sliramu Mas Anto ngene kok bocah ta Mas Anto. dadi telanging hati. Dayo. Jawah bose. Rokok bentul yo. Saben-saben mesti nutul. Yen ora bentul yo Surya. Surya Sukauraan dapat dipercaya. Nanging kok ora Surya njaluke Ardat. Ardat apa tak lali aku. Aku lali. Aku selalu lali Ardat kuwi apa yo? Aku lali sing tarik ning sing aku lali. Sawi ya. Oh alah iya. Aku rela ditiduri asal tidak hamil. Ning kono enek rokoke Jarum Super. Jarang di rumah suka pergi. Tapi bojoku njaluk minak jinggo. Miring penak jengking lego. Aku lali sembah adat aku lali aku. Sawi ra ketone banjuran kuwi aku. Aja kanter-kanter ya Cahaya. Sawi ya wis. Suaramu Nganku tanganmu apike kaya ngene. Kowe aja nganti sobok tegalan. Eman-eman aluse tanganmu. Sing apik sapa kandang tadi langsung krogos lek pitik. pitik. Coba kowe ya Cahayu. Wah itu kowe lan puyangan. Kaget lho. Tak sigo. Cahayon. Angkrek jeluk neh. Aku kaya-kaya karo garwaku ora iso dipisahke Yun. Menika garwa ingkang jenengan tresnani bos. Orek gambar kucing, Kula nderek saking wingking. ciu sagelase Yun. Kula nderek selawase. Ciu gambar manuk, Kula melu apa entuk. esuk enjing sore sonten Yun. Kula benjing bayaran pinten. Kowe rasa mikir. Engko tak pikir. Kuwi parian. Tulung pijatan aku ngendi ya, Dok ya. Kowe dapukmu apa kok kon mijeti?
Wong minat jinggo, oh minat jinggo to sampe. Eman-eman to sitok awak mosok Dayu tadi pijet blas ya yo. Kowe iki ya lah nyepelekne aku. Suaramu ya nduk Cahayu. Dayu iki ya kesel pengen pijet. Ambumu wangi. Parfummu apa wae to? Napa nih? Ambumu wangi. Parfummu iki apa merek Cahayu? Parfum kula merek kembang. Layakno ambune kaya kembang kantil. Kowe ya ngono. Kene kok wangi. Wangi. Parfummu apa wae to puyeng? Aku Mas. Aku, Kang Mas. Nah, Mampune kembang melati. Padha-padha melatine. Sitok melati rinonce. Dayun. ocelone. Karo aku ambune wangi. Aku rambok wae lenga wangi. Oh alah, lali ya. Golekno lenga wangi, Yun. Untukku mbok wae parfum. Bocah kok ayune kaya ngene ya ampun. Lah iki apa to kok iso mbok wae barang kok iso. Oh no. Buriyon. Kayak kompresor. Ayo. Nanging Kowe nek besok tak tinggal perang apa? Iki lakone minak jinggo kembar. Duh, kok iso? Ning kono nek nyeluk Dayun ngono kono. Kae iki mergo saking senenge. Kok ngomah terus ganti arep bojone pas nesu itu ora Dayun. Krek nyuwun ku ya. Nyeluk biasa kan mah ngono. Nggih. Yun. Yun. Dalekno ya, Dik. Karek saiki ngelingono. Susurku mau ning Dion. Kala tinaka Aku yang krungu suaramu. Kaya-kaya aku wis wegah maju ning perang. Kamangka dina iki ana ing jenggala ketekan mungsuh. Iki ketoke Damar Wulan wis teko ning papan kene. Aku kudu ngadepi Damar Wulan ya yo. Karo aku kowe wae to lan puyengan. Kowe ngisi sawetara yo, Nduk. Kae ana klidang-klidange satriya piningit. Kaya-kaya yen tak sawang saka papan kene ora ana liya kae Damar Wulan. Ayo. Iki dudu Damar Wulan. Sing teko Damar Ublik. Kowe saka ngendi Cah Bagus? Jenengmu apa bener Damar Wulan? Lali masa. Mungkin aku budal bareng lho. Tetek Damar Wulan lho. Oh alah. Jenengmu apa Damar Wulan? Iya, Kowe teko papan kene ana wigati apa? ora nek apa-apa. Aku bakal jungkeng kawibawan. Aku bakal jongkeng kawibawanmu. Kowe apa ora ngerti kondange Minajinggo? Minajinggo kakraca gaman cacahe 1000 ora bakal tumekaning pati. Iya. Aku ora bakal wedi yen musuh Minajinggo mergo aku wis ngerti pengapesan. Yang nganti kowe tumekaning pati ning papan kene. Tak weling eman-eman bagusmu ya Cah Bagus. Gaman wis tak cekel. Kowe roh apa sing tak gawa? Sing mbok gawa gamane Minajinggo kawujudan apa Damar Wulan? Aku ora nggo apa-apa. Ruyung Bang. Oh iya ruyung Ah, ruyung bang. Nah, karo pedang anu pembunuh naga. Aku wis gawa ruyung bang karo
pedang sing tak gawa. Belum. Tuk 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 batuk. Bocah batuk. Aduh, iya. Kuwi pusaka sing dadi kasektene Minak Jingga. Saka apa iki modek dalang niki nak gawa. Etok-etoke pedang kuwi lho, kok iso. Ya. Karo aku wae to puyengan, kuwi kok nune. Kuwi sik neng kene yo Cahayu. Aku kecu. Kuwi neng kene ngancani karo amu Minak Jingga perang. Kene bocah ayu. Minak Jingga. Ana apa Damar Wulan? Sepisan maneh tak kandhani kuwi kudu nyawijana ing Praja Majapahit. Yen Minak Jingga ora bisa nyawiji ana ing Majapahit. Aku duwe kadipaten ana ing Jenggala. Nek kowe ngerti apa pusakamu wis tak cekep. Nanging saora-orane aku ora bakal pasrah bongkokan marang kowe Yen Damar kowe Wulan. rasa basa brokan ki bakal tak tumpes tak pis tanpa tindak. Dibukteke Minak Jingga apa Damar Wulan sing tumekaning pati. Ayo, iya. Karo aku wae to puyengan. Dawuh Kang Mas. Iki ana satriya sing bakal jongkeng kawibawanku. Kowe aja nganti ketut marang bocah bagus kae ya Cayu. Boten Kang Mas. Kowe tetep tresno marang aku. Nggih, aja ngiler. Aku kudu Damar Wulan, Apa Minak Jingga? bukan dadamu. Bakal tak Kowe bakal ngadepi karo Minak Jingga. bakal tak blake dadaku tak tamake gondo wesi kuning Pak. Iya. Coba tak tahu ya. Kowe aja dadoh marang aku yo karo aku. Kang Mas. Pamitan sih. Aku njaluk pangestumu ya Tiaji. Piye perasaanmu? Karo aku wae. Iku apa tuh sok? Celintisan barang. Iki bojone Mak Jingga kok sok. Nah, vitamin ya ta. Ayo, bukteke Mak Jingga apa Damar Wulan sing tumekaning pati. Yo. Mas. Tak. Nah. Ayo. Kowe karo jajah Minak Jingga. Wis. Kowe aja dadak saka santri. Aja dadak saka santri. Damar Wulan. Ada apa Minak Jingga yang pancen kowe santri ya. Iku sewengi mek Minak Jingga cipokan iki. Aku duwe ruyung bang. Pas. Ayo. As. Ayo. Kowe ngadepi Minak Jingga. Mikir kleru lho. Ora nggih ngene iki lho. Lara lho. Lara. Gak Ayo, tokno kasektenmu. Wes, jauh, mati aku cok. Ayo, aduh, Damar Wulan, batuk, pas. Kang Mas Damar Wulan. Ayo awake dhewe rene yo awake dhewe. Ayo, ini. Rina nduk. Ayo. Kita berdua. Awake. Tiga. Kae bene mati yo, Mas. Yo bene ben bongko. Ora ditangisi piye iki? Sesuk awake dolan ning anu ya, dolan ning sini apa ning sanggar kene ya. Ya aku tangisi to. Siput. Iya no. Kok tak tukne sidem ning popo ning anu tak ada Imam Siput
Siput. ya Mas. Cak kangkung, cumi. Ngerti yang ngono? Iya. Tom yum. Itu yang oke. Ngerti yang ngono cah wedok loro tak pasane Edi. Oh, aku mati lah ditanisi malah terus melu damar wulan iki piye kowe iki? Lah aku yo pengen sing urip no. Ya, no, Mati mati, ya, no, gopo. apa? Oh ya mati gak urip-urip apa ya? Iya lho. Mati gak urip-urip. Gak urip. Angel. Ora mriksane lho. Salah ya ya. Heeh, sesuk Aku ya Mas. iki mumpung aku tresno karo sliramu, aku pengen ngrungokne lagu lamunan tuh. Iya. Iya. Damar wulan jaluk lamunan ya. Damar wulan jaluk lamunan. Ya wis bene. Tegese iki anu bener musikin. Aku ingin pengen ngelamun ketemu bocah wedok sing wayu. Nak jigo ra mbok peni sih. Oh, ada ya jalan ya. Nak jigo itu peni sih. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Hei, open ono sih. Oh alah. Mas Antong maaf nggih. Jenenge awake dhewe ya kudu melu bela sungkawa. Yo bela sungkawa. Apa nih ki? Lah kok mbok sewek. Kok nek bokongku tipis. Dadak nyesetne ora apa. Ya lamunan. Lamunan nggih Mas Antong nggih. Nggih. Untuk bimuk ya. Oh, saya asli ra kena dijak sembayangan kae. Musik tak ya. Coba Ayo, musik wong loro nyanyi bareng.